ayat tak sengguh temanten ayat bocah angon penek no blimbing kui lunyu penek no kanggo basu dodo tiro kanggo basu dodo tiro inna sholatan wala tukul terakhir ya, ini supados membawa pada sholawat sampai kanjeng Nabi. Dulur-dulur ayo padha nangka braton sedaya dosa ayo padha ditinggal hukum Allah tobat iku isih menawa lakoni sholat iku kang paling utama.